Jula Juli saiki becek. Tambah meningkat rupane. Tuku lombok diwadahi kranjang nyewa estrek gawe momot kawul ngecil arek wedok ka adik semaya bareng bedel gedek ketiban paspor. Kunjungan festival naik tretek tak jure atya genteng iki dite pelukan konjoko nek keselamatan supaya lancar jalane kerja raya nek wis ana dulur peraturan kita ayo nurut barek kadang sebagian sing ana sing melancar senengane mencolot pager nyabrang ya pancen Surabaya ibu kota Jawa Timur perkara kendaraan nek simpang mula kita ayo sing gampang diatur perlune supaya selamat tetepan jangan ayo nek delok kendaraan rino lawangi ngulo nyatane gak tahu
lan oplet padha tolek penumpang mula saiki dolor kalinari duwike najan lunga bengi mesti ada gak sampe suwe-suwe ngenteni kendaraane lunga mesti gelis dan tutuk enggane dadi sopir pancene berat momotan kliwat nyangga keselamatane penumpang kudu tanggung jawab kadang-kadang awake sampai ke rumah aku mat nek delok sopir taksi nyambut gawene awan lan nek ana wong adepe rembok mesti ditari perlu kayane nek bisa aku ingin dolor mulai numpak oplet biru cek tadi ana wong awi-awi pinggir embong diendep ditari bare renet kok boten numpak kok Dik wong kula wau cuma mulai jadi lebih ketok naik ayo mlaku bisa naik dhisik wis telu barang kanthi lambu yo ayo Bandungan nandur bangkuan nek pinggir dalan nandur terang dicampur lombok batman wingi melayu nget beruber wong cari nyolong tejo tapi awake kuru numpak ketek nang kali anak aku rapi gak eleseng ayu mati pokoke gawe mendol enak pasti jam 7:05 tambah tekan mudun beno saking kepingin dikarepi sapa nukokno trono tapi iki numpak prau enak rasane tuku lepek duwike ilang kesir sing ayu larang regan mati oleh tuwek pokok gemuk klambi rombengan awan-awan godhong kluwe godhong nangka gawe wayangan kula monawar gak wani mulih sebab gawa minggat duwe arisan oh kon niku kidunganmu sing arep tak rungokno sampai liyep-liyep aku lho. Lho barang sing terakhir kon lak menyinggung perasaan aku sih kon. Sing ndi sih? Ya iku mang lha aku. Nggo minggat warisan ah. Iya. Tapi lak pisan tok ah. Ping pira? Pisan tapi jange yo maneh kira-kira. Delokmu mete kaya kucing obong buntute iku. Gak kon durung tau dicaker sama morat-marit yo kok. Eling sing dhisik mendhan anggonku aku sik turu ditotok-totok bareng ketok peno. Nuwun Dik tolong nggih butuh pinten aku. Oh no. Carane jange nekak-nekak gitu. Ate gak bingung ta? Ngedung sak menu kae durung petolane durung dangdute. Iki mang ngapalno sampe keplecuk-plecuk gak karo. Lah sing oleh dhuwit sapa? Ngomong ambek oleh dhuwit. Sing oleh dhuwit ya Mas Tris, nang kebun. Tapi aku ro. Apa? Dirasani karo bose dilungkas rodo papat. Lho, menang. Teko wetan ya gak sakno ado-ado rek. Iya. Heeh. Lho, Sapari tapi nek Sapari ya disanggupi. Pendosa telu.
Amit. Apa ini? Apa hari? Ya apa? Ya apa ini? Ngap. Tolong. Kone wangi ae lho. Raden Mas beranjang kabel. Liru. Raden Mas beranjang kamit. Kartone keliru pisan kon niku. Apa? Dudu. Beranjang kapsul. Lho. Beranjang kawat ri. Raden Mas beranjang kawat. Yo. Wis suwe. Lho. Wis bedah. Ya apa? Wis sombing. Wis suwe. Aku nok njero tahanan. Lawase 15 tamen. 15 tamun. Lah, 15 tape. 15 tahun ri? 15 tahun. Ya. Dihukum iki. Heeh. 15 tahun dihukum nok sawah pulo. Ngablok ae. Dihukum ana sawahan. Wah, keliru. Endi? Kon niku dihukum ana sawah. Kadero. Sawah lunto. Dihukum nok sawah lunto. Sampai sabrene dinane iki aku ocol teko tahanan. Eling nek aku duwe abdi kinase yaiku Pak Coplok. Abdi kinase Pak Cokek. Pak Todot. Colok ri. Yo Pak Colok. Pak Colok. Kon iki apa ri? Ayo kan iki dadi colok. Kon gak berangkat nang Pak Colok ta ya pedhuk kene. Pedhuk kene aja dadak. Coba coloke. Sing diwini kon arene. Oh, nggih. Kados Raden Mas beranjang kawat. Kok dangu sare suwe? Kok dangu kok mboten mangsrut? Wangsul. Yo, panjene abot sanggane. Aku kena perkara ambek permen. Dihukum barek mut-mutan. Gupermen londo. Dihukum ono go permen. Iya. Lah dinane iki, apa awakmu gak lali tak peseni? Oh, pesenan Sapa piye? Sama lak mesen celurit ta? Ya pesen celurit. Kali pecok. Wis kono leno dah. Lho, dereng mung pandine prei. Dudu iku Pak Colok. Oh, pusaka telung warna. Lah, pusaka telung warnane kok. Sing gembala geni. Cocok Loro rompi Antakusuma. Sing nomor 3 keris. Kolo munyer. Kolo jengking. Kolo munyeng. Kolor celono. Kolo munyeng atan. Kolo munyeng. Lah niki napa? Coba Pak Colok iki gongseng kembolo geni pasang nok sikilku gini. Gongsenge mek cituk. Nah. Kok malah kaya kucing ngono lho. Rompine kula damelaken sret, kerise kula sekletaken sret. Ya apa Pak Colok nek wis aku gawe rompi ambek gongseng iki. Gagah, kaya Seno gantenge kaya Arjuna. Yo. Kono cok mesti kangelan dinane iki tak jaluk keringetmu sak tetes. Wah, mboten medal dan. Benjing awan-awan saged. Kok niki ngomong apa Oh, Pak Colok? paribasan ta? Paribasan. Teng pundi? Dinane iki aku terno. Yaiku nang bojoku Marbuah. Oh, tenggrane mriku ah. Yo. Monggo ngoten. Yo melok. Monggo. Ayo maju. Kok gendenge iki. Ayo Pak Colok. Ayo Pak Colok. Endi omahe Pak Marbuah? Lolane iki lak Pak Marbuah. Oh, Pak Marotuwa. Aku iki dadi apa aku iki? Dadi maratuane. Kena dadi marotuane Marbuah. Lho mertuane Marbuah. Sapa? Maratuamu ri. Oh, marotuaku bapakne Marbuah. Bapakne Markeso. Marbuah. Apa padha waras keluarga kene kabeh, Pak Morot? Lho. Dadak kula tingali kados anak kula beranjang kawan. Lah, pangling suarane ojo pangling rupan. Nggih padha waras, Nak. Mumpun suwe anak. Lho. Kena iki ngomong apa marotuwa? Pun suwe ya.
Aku arep takon ambek Peno. Nggih. Lah bojoku ndi Marbuah? Lah sing ngurusi bojomu sapa? Loh, aduh Pak Colok kok ngomong ngene. Ngomong digo markasan Braolo. Oh iya. Digawa sapa? Gawa markasan Kupang Panjaan. Markasan niku lho, markasan Tegal. Markasan Tegal Kaspe. Oh, Tegal Pekalongan. Mbok Banyumas Bun ndi karo. Kok kurang ajar. Apa gak kulak werta, gak kulak bicara? Nek Marbuah iku sang bojoku. Nggih. Lah Peno kok ngoleh nek bojoku digawa markasan. Lah mboten jak napa, mboten kula betakaken wong ngomongi meden-medeni ngoten. Oh Peno wong tua-tua berabas kakean apa? Kurang ajar. Aduh, lho. Ayo, Kok meni? ayo maju. Lho. Kok dhisik? Ping teluan. Perot lambe. Ora tuwa gak nglungguhno anak. Apa sebabe bojoku sampe digawa markasan? Anak angger mumpun duka niki nak serat enten serat. Oh, ana nawa lho. Nggih. Lah niki. Coba tak wacane. Lah niki Pak Colok. Nggih, Den. Ngono Pak Colok. Nggih. Surat kepada Layang. kok layang. Daras. Surat kagem wong tuane Marbuah. Bener. Dinane iki Raden Mas Beranjang Kawat mati jalaran ketiban areng kayu waru. Ngawur areng sepikul. Areng setongkil. Tengkul sak jengkul. Tengkul. Areng setenggul. Saiki Marbuah digawa ambek markasan. Aduh. Napa? Gusti Pangeran. Napa ana? Saiki markasan Pak Colok. Aku njaluk tolong ambek Pak Beno. Ayo terno nang ambek markasan. Monggo. Ayo. Ngoten nah. Lah, ayo markasan. Lho kok ndelok aku kan iki. Iya, awakmu di markasan. Ngomong Pak Colok kok. Arep dirangkep ngono lho. Supir rek bayarane ngrangkep bae. Kilu. Markasan. Kados Kamas Raden Mas Beranjang Kawat. Bener gak Enten salah. apa medhik kula? Aku rene ana perlune ambek awakmu, San. Enten repelune brentulune. Slomet. Ini baseman. Aku melok takon kon kok soge kendel. Kula jaluk bojo sampean. Kok wani? Peno nggawa bojone wong tanpa izin ambek sing duwe bojo. Sebab kula ditangisi adik kula Subakri. Sapa? Subakri lan iki. Subakri. Ayo. Sing dadi sapa Awakmu. Kaya pegel ke lho iki lho. Subakri. Lho, pancene tak akon. Aduh, peno gak iso rabi nek gak ngrebut bojone wong. Dan Beranjang Gak Kawat. kurang. Ketan gak kurang sego. Apa? Bereng ijo kok dikurepno. Gak kurang perawan, gak kurang sing rondo. Sing duwe bojo kok dikurepno. Dikarepno. Ya wis karepno. Dikarepno. Wis tak kadati tak niati. Cak. Soal iki wis pancene tak karepno pancen. Yo. Bojomu tak pek pancen. Kok soge kendel bener. Iya. Wani be aku. Apamu sing tak weden? Pak Colok. Lho malih Mas. Lah iya apa? Jaluk tolong ambek peno ya, sing hati-hati. Sing penting bojo sampean tari. Nek gelem percuma sampean belani nek boten gelem. Saiki Marbuah ono ndi? Sing ro Marbuah sapa? Marbuah ayo lho, kaca Marbuah. Arek iki ati gendeng ta ya apa? Mosok ora dapuk telu rek. Marbuah. Anten apa? Ngomong ngamu. Mboten Kamas kula mboten purun dirabi kali markasan, kali Subakir. Subakri. Lah apa sebabe kok peno sampe melayu rene? Kula dijak kali markasan kula dibijuri. Kurang ajar betul. Lho. Subakri. Ono apa Den Mas? Kak jaluk. Ya, Pak. Kak jaluk. Enak wong loro tak pilih mati. Oh, dadi kau niki wani ambek aku. Apamu sing tak weden? Apa sing tak gawa iki? Ya iku drijimu. Keris. Oh, keris. Kau gak minta seroyo kancamu? Lho jelas. Sapa sing kon juk-jukno? Lho dulurku. Sapa? Lah iki Kang. Markasan. Apa nang? Berawal. Ono apa? Wis tak jaluk bojomu. Nggih, kau nek panjene nyidam pati. Ayo sampan ono iki. Kesuwen. Aduh mati. Terus. Lho gak lega gak ilo nek Cacakmu cacakku mati. mati. Tinimbang cacakku mati, tinimbang cacakku mati entuk kontak paten pisan.
Iki markasan mati. Coba kremati. Timbangannya aku dicekel polisi atau tak bunuh diri deh. Aduh. Mati markasan. Mati coba. Wes. Ujarai. Kon iki ngrusak cerita riri. Lah terus merpuke iki dipek sapa rek kabeh mati. Rohku mangan di pasar turi, dodol iku bakaran jagung. Ngene lek dirungokno kanca-kanca ludrung dindi, iki makno ngenyek. Suaraku pas nek meduran. Oh, bukan kok iblis ngono. Iki ya guyon ya. Jadi belajar ya. Napa ora biasa cara medur. Belajar lak ngomong dhisik ngoro teko amit-amit gak karepe. Delok ta, lak delok. Kanjang kaweti sing ajak cara Madura. Ya barek kanca-kanca apa? Ukurane rek. Apa? Wong nyambut gawe gak seni lho. Iya. Tukang kayu. Iki apa? Aku yang ngono rek. Wong biasa nang omah kuwi gawe gedhe guling kon dadekno ngene. Lah iki njaluk sepuro karo kanca-kanca sing mirengno iki mang lho. Kanca kawat sing gak genah mang. Kok terima ngene iki jare rusak. Lho njaluk sepuro penonton tumen ta. Lho, lah gak tumen. Lho lah kok sampun dados. Totolan toro ngene yo. Menawi lepat lho yo apa gano eleke. Soale ludruk masa kini. Cicik karo zaman biyen. Iya. Salah bener jare bener dhewe ae. Nek saiki masih bener tetep njaluk sepuro. Ngene lho, jare ya masih jare awake dhewe ku bener tapi lek wong ndelokku salah ya tetep. Awak sih sadurunge ana salah aluk njaluk sepuro iku ana benere pancene. Ngono. Iya, ngono ta. Jare awake dhewe iku guyonan. Menghibur ya kanggo kepentingan wong iki. Ya apa iki? Ya tenimbang iku ayo belajar ngedung po lho. Kok niku senimu ki ya apa sih? Terus ngono ta. Merunggu atik ngidung. Ya apa? Mesti kan niat belajar. Oh, ngono. Ya apa? Itu apa iki? Ya apa? Itu apa? Ya kembang jagung diputik awake dhewe. Aja sampe kebrojot kan. Ya lah. Sing dhisik kebrojot pindho kon. Kembang jagung diputik awake dhewe. Lho, kupluk ireng arek kapasan. Ya, lho. bubur. Iku nongko. Karene kimen. Aku lak meteng genggen. Ojo diterusno ri tenan iki. Oh, terus iki belajar ya. Iya. Terus belajar ngidung ngono ta. Lah panjak wis siap-siap tak kirane. Ya apa? Panjake tetep siap ae. Siap. Pokoke tanggale gak bareng sik siap ae. Ayo mang ono panjak 12 kok kali 10. Loro sandi. Tapi Ome Tolo mben iki Tegal Desa. Loh, iya, tak tekakno kabar arek. Cuma kira-kira tekone jam piro wis tak kandhani. Teko jam 09.00 rek, jam 08.30 kok lawang tak tutup. Nggih. Kamale kaya antri. Loh, becek gak kelangan apa-apa. Kono nang jero terus tak obong omah. Maksudku ki ngene lho lho. Iso teko gak iso teko, aku iki tak belajar soalnya nggonmu lak tayuban. Lho cuma ngene lho sing penting dudu tayubane, tumpengi. Tumpenge. Tumpenge gak agem-agem merunggi lek kampungku gawe ri. Temenan pokoke iku nek niat Tegal Desa. Jangan 10 pintal dadi sak tempe. Iku tempe mesti tempe salun-alun. Ya apa 10 pintal? Dadi sak tempe. Dadi sak tempe Iya. dadi bubur berarti. Cuma tak tari arek, rono rek kabeh, tak tari sapa sing duwe sirikan mumpung durung ya. Iya. Sebab lek sirikan dipangan lak mbledos nang awak ya. Iya ah. Kayak sapa sing gak arep iwak bajing ya. Iwak ulo bareng iku gak iso nyediani. Cuma lek bebek-bebek cilik dipecel ngono ae ya. Tapi ayo nek sirikane lho. Apa? Iwak gandeng kenek, daging kenek, wedhus sapi kenek. Nah itu. Kon ya iki sirikan nyanggur. Apa? Gak oleh mangan tengu arek. Lho. Lah sami lho drek penjalukan sing duwe gawe njaluk iwak bajing lho. Malah nyoyo bakron lah. Kok nembak. Ngawur rek ngono. Wong iku kanggo ngurmati kanca kok. Oh ngono. Gonge sewani piro kampungku lek kadungan. Lho. Gong 3 perangkat itu ditekakno kabeh ganok sing pernah blas. Wah, bepelok kabeh. Kon tau dadi panitia. Lho, lah aku ping piro panitia wis. Wah, sampe keplayu bareng aku. Tapi Tegal Desa nek kampunge Kartolo geden-gedenan. Nek wis waktu rek slametan kabeh padha anyani sitok kan apa. Ya wis rek. Wis apa sak karepmu ae wong atase wong latihan ae. Iya.
Guyon rek iki yo gak temenan iki mang wong. Kanca lek gak tau guyon lek gak enak ta? Gak enak lho. Kita lek nganggur ya bojomu jak nanggonku ayo guyon setengah hari ya. Ngono nganggur kapan-kapan. Kon men-men nek duwe organisasi aku duwe jeneng apik rek. Apa? Iki mudah ditangkap oleh masyarakat. Pendapat ta? Iya. Mulane spanduk sing ombo. Ya. Sing ombo tapi mal 9 meter. Teko kain apa teko? Teko kain ae, jenenge apik iki. Apa kloso dicat. Apa jenenge iki? Apa? Jenenge ta. Iya. Iki setuju tangane setuju tak gekno lho. Iya. Apa iki? Sandiwara ludruk gelegek samirin. Kon wis medenteng ae. Wong iki wong papat ae bingung ngurusi ya gak gawe. Wong akeh-akeh. Oh ngawur ae. Wis samparek ya. Masalah kok dirunding. Sebab sembarang ku lak sing penting bersatu. Bersatu. Awak dhewe tanpa bersatu. Oh, buyar. Sing penting iku galang persatuan dan kesatuan. Cocok banget. Sebab persatuan adalah kunci kemenangan. Nah, dana wong titik tapi nek rukun. Lho gak kurang sing disandang sing dipangan. Wah, wis kabeh sampe sapi. Iya. Sapi nek titik ya. Bukan juga. Lek akeh. Rukun yo bersatu yo kuat. Temenan. Masih rendeng barang nek gelem bersatu nglumpuk. Kabeh padha kali. Ojo diliwatno kono ta. Buktine wong di pasar. Iya. Nyawiji tujuane nang pasar. Ra akeh di pasar. Rukun. Rukun nyane padha golek pangan. Ono sing nyambut. Sing kenceng. Tapi lek keluargane Munawar gak tau nyireni kanca. Lho temenan. Ojo sampe. Soale keluargane dhewe ciri. Ojo gawe. Lek nyireni gak tau. Wis ana paribasane ojo gawe tapi tungane liya. Iya. Itu. Ayo gawe tungane liya. Kon niku maksude ya. Ambek dinteni nok nisare wite kayu raja rek. Ngawur ae. Bisa lek ya? Iya. Aku mulai dhewe rek. Oh. Perlu awak dhewe kepethuk guyon mari guyon. Mulai dhewe. Lah ono omongan sing kurang sopan dirungokno ya njaluk sepuro maneh balik. Ayo wis to. Ayo ya. Jarine kon dodol kewan, luas kewan tak binatang tak dol kabeh. Mangkel aku oleh kepingin omah apik iku sampe wedhus, bebek, kebo tak doli. Kon diae ngomel atane becet tuban kok iki. Lah iya sih, dhuwit digawa kok gak mule-mule. Saiki golek bahane omah. Saiki takon dhuwit, dene kok takon kunci. Ya iya. Mosok ngurusi kunci tok ta? Oh niku. Lah terus sapi sing ndek Kang Samin iki wis kendal. Wis tak dol kabeh. Ya wedhus, bebek, kebo, sapi. Karepku ya tak pitung nek wis dhuwit nglumpuk nang tak entekne kene wis. Ngono iku bener ta ngono iku. Rumah tangga bener ta ngono iku. Sak ngono aku nganut kekarepmu. Nganut apa iku? Kekarepmu sing maksude tujuanmu ya apa sih? Diterusno. Ngene lho, Ya. wong omahe tangga-tangga kuwi sapi kabeh mosok sih awak dhewe rumah tangga pirang-pirang taun omah sik pancet sombong ae. Lu temenan, ayo jaga bensin, Dik. Mencelek omongane iki. Apa? Kaya arek nom-nom iki. Gengsi. Ah, yo jaga gengsi, jaga gengsi. Ya. Wis omah iki ayo, wis temenan. Ya pak omah kene. Lho, enake diboto wis. Boto genahe apa sih? Dibangun. Lah iya, lak ngono ta. Lah
duwike ku ndi ra ngono? Lah urusan duit gampang. Lah bahan-bahane nang ditekakno lho. Karepku iki tak permodern. Cek gak madani omahe tangga sebelah ya. Lah iya ngomong wis mengkreng ngene. Genteng karang pilang wis akeh sing gawe wis. Diganti apa iki gentenge? Iki kelaras dan digawe. Oh niku saya. Lho, dadi pandangan iku rek. Ya apa? Iya tapi perhatian enggak genah. Temenan perhatiane wong liwat kene mesti leren ndelok iku ame sapa Munawar lho. Ya apa? Kon tumen jaman saiki genteng-genteng kelaras. Ya apa? Ya iku jenenge gendeng iku. Ya genteng sing apik, ya umume genteng ku ya apa sing kuat ngono lho. Nuruti kekarepmu wis sak karepmu. Tak umbar kon bangun omah iki wis. Tak gedhek iki. Ganti apa iki? Sing enak ya plastik. Ngono iku gak wong lanang sing gawe tampak ta. Nek gedhek ya dipangan rayap rek. Ya apa? Sing enak ya. Gentenge kelaras, gedheke plastik. Dibeton neser. Ero apa? Ya apa beton neser ya apa sih? Tuku watu sejina. Terus? Ya. Aku tak ngamek bletokan rong sikar. Ditumpuk ngono. Watu ditumpuk terus ditumpuk Ya bletokan. wis cukup nang ngebleki sampean ya. Ayo aku bangun omah tak kete ngerong aku kira. Gak tayo kok. Ya umume lho ya apa? Ya boto nang gentenge sing apik. Terus cendelone gedhek endi sing enak? Sing enak dedek ndukur. Nek ndukur iki Lho enak kok nambah aku ngesis. Ayo terjun tekan ndukur. Kayak jalan kemang. diatur kamare piro? Sing enak ya iki lak ombone pira 8-15 ah. Iya, lah kamare ku piro? Sing cocok kamare tak karang selikur ya. Iku mata sepur sih. Kok iso ngajak sepur-sepuran iki lho, kaya apa? Sapa njek kene? Yo enak. Iya, nang usum-usum keluargane dikumpulno lho kene. Antri lho kene. Kon ku omah durung dadi wis kon undomono. Ngene iki krasa lho bolon nek desa. Temenan iya. Saya apa sih ngomong atas wong loro ae lho, gawe kamar selikur iki lho. Ya biasa telu rek. Lah iya ngono sing bener ta. Bapawane iki deken ndi? Sing enak iki ya didekek kulone Benowo. Ayo nyene, wong pawon deket kulone Benowo iku lho. Wong omahe lho kene kok iso. Jange gak tak jawab iku wong krungu. Lho gak ngono sih model, di letter L biasa kan ngono ta. Lah aku lak ngomong wis nari karepmu wis. Tak turuti wis. Model Tandingan wong lanang yo gak enak sih. tapi tinimbang model letter L. Letter apa? Sing kaya wae Mas Hadi iki lho. Iya, letter apa? Letter O. Enak tadi. Enak ora bunder sih. Enak kon olah-olah mlebu sumur. Iya, nek dalan-dalan ki mumet ae kok. Gregetan gak bangun mari. Ya, Pak. Gak bangun. Ah, kon niku aku iki wis kadung biru iki tangga isin rek. Ya, Pak. Duwike gorene. Hah? Duwike gorene. Tak kualik ta. Wong duwike dhek sing ngesak ngalor ngidul. Delani karek piro iku? Wingi aku wedi wis tak tekakno. Endi? Lah iki rong kobokan. Iku gawe apa iku? Ya, Pak. Pengen gawe apa rong kobokan iku? Mosok digembangun Mas. Gawe apa? Dari kon kate goreng kacang. Sing bener ngono lho. Tak pira tahu to tak piro? Tuk ndi punya? Foto niki. Ya, Pak. Foto. Gampang nek foto. Iki lho aku tuku besi. Pirang trek. Tuku besi iki lho kanggo otot-ototan. Apa? Kanggo iku lho, otoneser. Kok iso mesine dijisikne kok jan gepuk sampean ta? Lah karepmu sih dijisik nanti apane? Ya foto wedi dijisikno. Dek wong boto cok gopur-gopur rek. Kok gak kurang wae tangga iku alake sing tugel-tugel tak jukokane kok. Ales. Lan niku. Ya nek wis kok gorene tegeng ngasap sampean ya. Iya lambeku cek tambah tipis ngono. Nang kale botok kana. Wis ana omah nek ngono. Aku tak golek boto. Piro tambahane duwike? Wis gak takon kunci akon niku. Ki mang oleh dodol manuk. Nah, manuk karo sito tak dol pisan. Lho temenan rek manuk kok didol. Yo, wong iki jange ngetoni perombakan dari waktu kan didol. Kan niku. Lah jane duwe iki lewat wis entek wis dodol apa maneh. Lah bapak dolen manuke bapak lho. Lho. Wah, enak dase gede suarane kok lho. Wis, ana omah ya. Iya, ana botol ya. Heeh.
iso guyu lek kepethuk arek-arek tok ae. Lek wis ijen-ijenan ini sumpek maneh. Iki ya apa iki nyambut gawe apa iki? Paman iki patik yo duwe galangan barang cuma barek aku gak sepiro percaya ngono. Jare ya salah kawitane. Sing dhisik bengi dikon jaga aku tak usungi nang omahe tangga, tak jaluk dhuwit. Esuk ditakokno, dhuwit tak warah entek. Ngono wis muring-muring pas aku yo tak tata men tangga perkara dhuwit engko tak sile dhisik ngono jare aku iki mlubut sing apa. Panjenengan jane gak mlubut cuma ya welut ndase. Karepku tak tata iki karepku ditata tok ngono tak dikek dhuwit ya tak trima mbak aku. Lho lho. Lho, wis iki mulai begejekan maneh iki kaya pedhe. Wis liyane peneh gak ono ta? Kok balik-balik. Ayo. Mang pedhuk penuh saya pedhuk maneh. Wong sak tepak isine mek wong kono. Apa? Kok metenteng apa? Metenteng nuruti karepane jumu lho. Sepurane gak nyekel dhuwit saiki lek ben kau iso ngutangi penuh, saiki gak iso. Kon baleni maneh. Aku rene gak butuh dhuwit. Ngomong potong-potong dipotong gak gelem. Tak basen. Apa? Dibangun jumu tuku boto. Ndolek boto. Wong lanang kono wedok kok gelem. Lho, iya lho nek dikon tuku bumbu terasi. Wong iki wong lanang tuku boto ya pantes e. Iki bangun ta? Lah iya kok omahku jangan tak bangun. Dhuwit piro bangun saiki lek gak 300 400 ya sengko. Lho, aja kon ngurusi apa masalah biaya rumah tanggaku iki. Dirilusi jalmutan kena. Nah, sepiro dukuring gunung isih dukur suket. Ya sik dukuran wong arit. Kon iso dukur wong arit. Lho lah wong arit lak ndure suket ta. Lho sukete dicaki. Eling booking wasiat ta kowe. Terus wis pokoke boto sak ya liya. Timbang peno nang Mojosari ya. Iya. Engko lak gak kenal. Heeh. Tak tanggung dhewe menawa gak ro pamanku. Paman kok. Lho paman nak di galangan ah. Lho pamanmu amin. Lho to hari. Iya. Oh mung galangane. Oh mbok. Mosok. Oh isine boto isi loro. Cuma contone loro tapi mburi. Orang linggan. Iya. Ya loro contone ngarep mburi ku lho akeh sing remet-remet tok ana rong truk ae. Iku dibuak sing remet iku. Dibuak ta. Gawe semen boto. Semen boto. Wis saiki ya apa? Butuhku ya gak akeh ya gak titik. Piro? 4.000? 6. 6 ah? Heeh. Saiki regane anu 12 gak salah. 12. Iya. Wis tanpa tak nyang wis. Heeh. Iki lho peskote. Piro iki? 18,5. 18,5. Iya. Aku ana tengane 20 pisan lho. Iya. Boleh ya. Heeh. Kapan nang Bro? Lho, engko rono. Ngono. Sore-sore jam 4 rono. Engko aku nduk kono. Iya. Apa perlu tak gawakno kendaraan iki? Wis nggo apa sing nggo kendaraane? Ya perahu tuh. Perahu tuh. Iya. Perahu tuh situk tok. Iya. Gak kamu trek wong botone iku boto situk iku 5 meter re. Dawane 5 meter kandele 15. Engko tadi sik iku boto tah embong diketok iku. Oh, boto sing cilik ah. Iya. Oh, pas aku boto sing saiki gawe aku dhewe iki. Ngono. Heeh. Butuh bis ana. Butuh bis ana kok nyetopo jurusan Malang ya akeh. Waduh Kertolo rek. Bis sing tak maksudno iki gejagane bangun sumur aku iki. Oh, sumur. Iya lah pokoknya nyeget Pandaan Malang bareng. Gawe sumur ta? Iya. Oh, bae banyu. Banyu lha apa sumur kok angel-angel? Lho angel-angel. Ya selek rendeng iku gawe kolam. Iya. Yo, sak rendeng iku ditadahi kabel, iki digolek karo banyu. Karo banyu. Ya iku ae diombe. Didusi ya diombe barang. Anakku sing loro kan tak omong. Iya. Kok serbuk-serbuk lemu-lemu. Iya. Lho sing merujuk dadak dadi ceblok. Kon niku urusan sumur enggak urusan peno ta? iya. Sumur kumpan mari. Mulai kan pentili aku duwe. Kon iki wae. Guyon, wis begejekan maneh lek kepethuk iki. Kongon temen iku angel. Wong aku lho lha duduk deluang lho ya. Wis aku iki angel kongon temen wong tau dadi Bambang Sutajaya kudu banyu lah. Wis kaya gak kuat temen-temen niku. Tapi ojo muni amblas. Oleh ku guyu kaya wong kentekan bondo iku men. Wis kene dhuwit. Kono paman ya. Ya jam 4 lho. Aja namon jamino lho. Kok kliru. Lho aku ndoleki Sumini dhisik. Sumini lak racun dunia. Ngawur ae. Lapo nang man jamino ya pamanmu. Tohari. Tohari. Heeh. Omahe lak pancet sih. Nggo sepeda rono ya.
Praut kok. Lho gak ngono kok lek prautune kari sepedano arep. Ya apa? Lek prautune kari telat kok sepedano dhisik ae gitu kok. Ngono. Perlune mbek menawa ono kekurangan dhuwit kok tak sekolahno. Ya aku mulih ngosek ya. Ya wis. Ya Cak. Sing enak name Pak Aman iki. Iya. Yo teko golek hubungan anu. Iki botone ana pira kira? Ya jelon-jelon nggo mburi sak menut kae ngono lho, linggan cek pirang-pirang tumpuk ngono lho. Ana 50.000. Ya kliwat kon niki ya apa sih mosok gak ndelok botone pamanmu dhewe iki wedi kali ta wedi segara iki. Lho, iki juglangan iku apa lho? Wedi tekan juglangan iku lho, kali cilik. Oh, dadi wedi dudukan. Iya. Oh iya, niki ya apa sih? Sabang kudu warna-warna. Ana wedi kali, wedi dudukan, wedi segara. Macam-macam saknane wedi tak golek kabeh. Lah lek nang segara iku golek wedi ya apa? Lho, carane lho. Mosok kan gak iso golek wedi segara iku. Ulak teko kapal keruk iki. Iya. Watune ana watu. Wah, cek kuwatir. Atas kabeh. Ana sing rada gembur sih. Lho, kan watu putih watu ireng. Watu kabeh watu ireng ya ana, watu putih ya ana. Sing kok dolek iku ana umpet senune ta? Watu ireng. Watu ireng. Semen boto ana. Ono akeh. Semen terus kuwi tancine ana. Yo akeh wong kuwi tak jagani wisan. Duit luwih disilihno gak ana kan. Sik ta lho. Kon iki ana wong golek ta? Golek apa sih pesen apa nang kamu? Ngene ya. Iki oh ya lali bekas Pak Wongso. Sampeyan diatur kenduren. Temen ta? Oh iya cek tas aduk ngene. Malah beneran nang luwe ta no. Waduh iki. Lah kan Kang dino gak gelem mulai blas. Yo nek kenduren akeh ya. Kene lu ya kan lho. Lho kan anu pamanmu ya omong ngono, aku gak sarono. Diaturi kenduren Pak Wongso. Saiki ya? Iya. Aku budal ya. Tak tunggu kene ya. Ya, tak budal sijak ya. Anu kuncine duweke anu oh sing rapet ae ya. Wis tak kunci pancen iki sak duwike. Iya bener saiki kunjunge wong peteng. Sing peteng ki sapa sing peteng? Aku dhewe. Oh, niku. Budal. Budal ya? Iya. Paman iki hari nari menawar iki apa rene tanggane. Tak akali. Akrek Dek dhisik. Awas nubruk lanjaran lho ya. Ora apa ngudus gibas kok diatretno iki. Lho prautu kompoi aku mau. Kono aja enak-enak lho. Aja enak. Kon duwe salah apa marek paman? Lho temenan, aku malah lali kate ngomongi kon mang. Lho, Ru iki mang paman wis muring-muring, waduh golek kon. Lho sak ruhku aku saeling kuwi gak tau duwe kesalahan. Gak mau kon tau nggodho bebek ta apa? Lho, nek nggodho gak tau nek tau nyopo pancen iya. Lho, lah iku salah panggung kebojone golek wong cinta ya. Nyopo diarani nggodho. Lho, temenan tak suruh potong pundi yuk? Nang pasar. Ambek guyang-guyung. Lho, gak guyu mosok kate merengut. Lho, ya iku kon salah. Sangat beruang ta aku iki. Wong lek nyopo wong sing temen iku gak usah guyang-guyung, guyang-guyung kudu gak genah. Paman iki ro, ya mbok waktu sampe nyopo mbok ndengkek mbok ya apa? Saiki golek peno. Lho, mosok temburane gede pamanmu. Ngomong mbak aku. Kandhanono kancamu Munawar. Lek panen kepethuk tak asap boto mbak aku ngono. Lah iki tinimbang aku. Iya, tinimbang aku diasap boto karo pamanmu. Kumpung jorong lho. Aku tak mulai lho. Lho temonono ae. Temonono ae. Mas, omongmu kok niku. Lah iki diasap temenan apane gak malih tipis lho. Kon iki apa temonono ae? Hah, lho, sapa pamane? Iku paman. Lho, wis aku pamitan lho. Apane kon? Ayo kalau pinter mbek aku lek perkara wulut-wulutan. Lho, Man. Kenduran ta bancaan iki? Kok niki mang undang temenan ta? Bujune aku lho. Prasaku. Ya apa sih? Wong aku bareng nang omahe lanang tutupan ta no. Tutupan. Oh, wingenane. Kamu ora wingenane. Wis. Aku eling iki mang. Balik kon iki ngapusi ae. Mang ono dayo. Sopo? Munawar. Ya nek gawe ta. Tapi golek boto ati bangun omahe. Lah nek karo ngenteni mana ngono lho. Aku ngenteni peno jare selek susu. Kok iso kesusu? Tak kamu wareng ngenteni ono mawan.
Apa no maman? Lah ya apa gak maman. Enten ono paman, gak aku ngene lek pamanmu pancen ono perlu kok nang omah. Sik tas ae. Dalah apa rek? Foto mbok ukurane sing ndi apa cilik apa gedhe wong foto kene nek kok ngenteni aku lho. Lah ana loro sing foto kene iki. Sing cilik karo gedhe, regane dhewe-dhewe. Lah saiki lek pancen peno butuh dhuwit, wong peno iku nyambut galak butuh kaya. Foto cek pirang-pirang linggan cek durung ana payu ada. Wis ana contoh sing cilik gedhe. Sing cilik gedhe wis tututono. Iya. Celuk lek anu ya gak pati krungu sing banter sik tas. Iya. Ya tututan. Ayo bongko tangga kene ya. Gak iso matek tuwek aku iki rasane. Lah ya apa bendino nitae pikir aku. Saka rumangsaku aku gak duwe kesalahan. Kok terus bab pamane Kartolo iki lho ya apa kok duweni cemburu karo aku ya apa rek. Sopo? Lho. Wah, wajah. Wajah wae sepunten mawon. Nuli sing iki apa sing iki? Wajah sing kiwa nggih mboten sing tengen nggih mboten. Wajah dah. Kita sing iki apa sing iki? Sing kiwa sing tengen lagi. Sing gedhe nggih mboten sing cilik nggih mboten kok. Wong dhewe kok ya. Sampeyan pun nuruti abang-abangane tiyang. Lah iki abang-abang gedhe. Pas kok gak mlayu blae iki. Kok tanya ae iki. Ngidul gak dikonco. Wah, musuh kemana? Aduh, Sapari. Rungku cek kandel apa cek tipis ri? Lah pokok wis ri aku tulung ngono. Temenan Riri. Nggak tolong apa? Wah, kon tak omongi. Saka rumangsaku aku dadi tanggane Kartolo gak tahu aku duwe kesalahan karo pamane Kartolo. Kene iki banter jadut ya polisi ngene. Ora apa. Rungokno ta omong aku iki. Pamane Kartolo itu cemburu ambek aku dienting-enting. Lho, cemburu ana persoalane. Lho, lah karena persoalane apa aku dober-uber iki. Lah iya nek wong gak ana persoalane cemburu mustahil. Mustajab. Oh, itu mustajab barang. Lah dulure mustari barang iki. Kayak kan ganggu keluargane. Lah apa? Nek aku ya gak tau nggodho nek nyopo sing wedok pancen iya tepak nang pasar. Yuk teng pundi yuk? Lho, Dek war teng peken. Lho, dari Kartolo itu mang temburuan. Dingki antara niri. Nah iku apa? Karo Jawane wae gak nulungi golek-golek jadi tolong. Pirane tolong familiku ri. Dengan kerombong dari golekku. Nuk Lamongan dari Pak Lik. Rasane kon seneng nek ana kancamu mati ngono. Tadak dulur ae. Wah, niku wis ya apa tulung ngono ri. Kene ring karo kene. Kon tak omong ring kok. Lho, Pak, mboten, Pak. Kula Pak nuwun sepunten kali sampean waduh sing gedhe ya apa mele sing dikon sing kiwa pasti tengen sing kiwa nggih mboten sing tengen nggih mboten lho kadang-kadang ya soalnya nuruti abang-abangane wong ri lho niku percaya abang-abangane tiyang Sapari iki abang-abangane wak dhewe nah ya apa sih wong abang-abangane dhewe lho war waduh foto iki abang-abangane wak dhewe antep sing pundi sing kiwa ya sing iki nomor 1 sing kiwa nomor 2 antep sing nomor 1 iya lalu wong sing nomor 1 lha apa antep atos iki rasane bisa ngono tok ayabuh pipiku iki lha kon niku aja guyon ta niat pesen iki nang pesen digawakno ngene ya omonganmu nek aku mungkin tadi sik kula melok takon wak iya napa niki iki yang kan ya takon meneng aja ngelok ngomong niki kawitane yen napa iki mah jarine ana Dayo dari Kartolo ana Dayo Munawar kabar kawusono kabar dekat oh kabar kawusono niku terusane terus ngono ta man ngono ya bareng wis aku teko apa sih iki Kartolo iki ngomong ana tamu Kartolo iki golek foto ngomong sampeyan awe Kartolo pesen enten tamu Kartolo niki terus sing Kartolo niku sing pundi Kak, panjane waktu hari iki
ngomongnya gak patek-patek mergo gusine melentung. Niki ngene sampean dah. Ngene aja. Ngomong kali sampean enek tamu. Ana tamu munawar. Lah tujuane munawar. Jare tuku boto. Ora ngono lho iki, Mang. Tuku boto. Iya. Terus sampean gawaken conto. Tak gawaken conto ya iki. Lah kon kok iso wedi mlayu nang perkara nggawa conto lho. Lho wong aku jare denteng-denteng terus sampean ngasap boto kula. Sopo sing ngasap awakmu? Mboten sentimen kali kula. Iga. Kurang asar. Sing ngomong gawe ngasap kon iku sapa? Dari Kartolo. Kartolo. Kok ya aku ring. Kok iki apa sih lho? Oh, apa Mas? Maman nguber-nguber. Lah ya. Pernah enggak golek bota jak, Mas? Gak, kon durung tau tak balekno nang jaman pelanggengan yo, Pak. Pernah enggak golek bota sih? Aku golek boto. Golek bota, Man. Wong arep tau beru-beru mlayu. Lah apa mlayu, Kan? Jare kate diasap iku. Sopo sing ngomong? Lah kon nang Lah ya aku sing ngomong. Kalau ngomong ngasap boto iki sapa Gak sing bener. Delok kon iku pamane Kartolo ndelok kon koyo ban kanisi ra. Kange ditipisno terus kok ditembel. Oh, niku nek ngomong. Gak, ngene lah tak rekod daya munawari tak ulet-ulet garep. Lah dhuwit kadung mlebu. 20, Pak. Kadung entek. Iya ngono lho. Ya sementara boto diusungi rono, nek wis dadi ya. Wis dadi omah iku didol ngono dadi dhuwit sik balik. Mari didol kok dhuwit nang aku. Iya balik ya, Har ya. Iya, aku ambek bojoku nggolong kloso. Minggat. Kok digenano kancane Kok gak? genah apa wong ngajak loro jane. balekno lho. Balekno. Balekno 20 sih. 20. Iki ana duit 50. Sik sesuk 30 sik. Sini 30. Sono dhisik 30. Sing sabar sesuk no dhisik. Dadi 20 ambek 30 jangan 50. Enggak dhisik. Iki sesuk 3. Lah sing 20 lho. Lho, kene lek ngutang aku nang 20 sih. 20. Iki dhuwitku 50, sesukna 30 sih. Lah nek kowe tak jangkepi 30. Ya jangkep 50. Ya, Nek krene nak ngene lho. 50 ndi wong wis entek. Iya. Lho kon iki Jangkep 50 iku utangi, iki saiki nyilih 30 maneh lho, Lah Pak. nek kon milih aku 30 aku tak dodol kombongi petik. wong eling-eling kon kanca ambek aku. Heeh. Aku nulung lek gak eleke ta. Iya. Iya. Ngomong pras seduluran iku enak. Tapi lek nulung iki ya tetep elek kon ndi. Duit pira? Duit pira? Bojo pira, Pak? 20. 20. Gak kurang ah? Gak wis Wis ta, kon nek bojo ngomong kok kurang ah? 20 wis. Heh? 20. Wis. Wis. Duwe pamanmu ta. Yo, pamanmu aku. Kon iki malah muruki wong gak iso malah kon muruki pinter yo aku iki. Halo, kon iso nyaur ta gak? Iso wis. Pokoke boten njupuk ae wis. Ngono ah. Ndi sing kok butuhno? Cuma aja kakek situ ae dhisik. Ya. Engko rendeng maneh tak sauri maneh situ. Ya. Heeh. Loro papat nek papat tak kene gak gandele omah ta. Engko 10 tahun jangkep pisan dadi omahe ya. Aku ambek bojoku wis ludes kan. Ya, lho, kon iki mung ya apa sak? Ya sing ngene Mas. Lari iki, Man. Botone cek diseliki dhisik menawar. Ngono ta. Bulan ngarep lak terop akeh. Iya, ya. Tapi wayah terop menawar gak tak jak. Ngono lho. Ya, terus diwiki cek gak nyaur. Gak nyaur. Ya, Tak tambah kon ulet-ulet kon iki. Ngene lho lho. Ini awakmu dhewe malah. Ngeten lho Pak Min. Iya, ya. Urusan duit kula ndek Kartolo, Hmm. sementara niki mboten dibalekaken mboten napa-napa. Kula suwun kesadaran sampean kalih kula. Iya, ya. Foto mawon sampean kirim mriko teng omah kula. Ngono ta. Duit Kene enten kekurangane. Pun tak gampang. Ya wis, Ini pokoke lah. awakmu. Duit niku lak gampang tak Gampang golekane. Tapi nek kadung pedote seduluran niku iku Oh, sambungan. repot. Kon Kan jane. digarai. Iya. Ojo maneh pedote seduluran gak iku sambungane. Iya temenan. Wong aku ingin nane nek pasar malam kepedotan kolore celana. Sambungane angel. Iso gelis tepung tapi nek kono ono iringane toko kon. Tau pare iku dulur karo dhuwit lek kanggo aku iku abo dhuwit. Lah. Aku muni lah. Ayo. Ngene lho rek. Apa dulur? Kabeh ku wong sing penting kok ngomong. Iya. Kadhe omong iki nek gak bener ya dibenerno. Bener. Sing salah ya disalahno. Sing penting teko nang paman lungguh ana ya. Nih, kan iki ya apa sih? Nah, maksudnya kursine kula lungguh. Lungguh terus biasa. Rundingan. Perkara 20.000 engko tak golekno. Pernah lek butuh wedi apa-apa nang paman iki garangan Gede. gede. Gede wis. Wong iki wani torok Mas ngene. Aja pate. Pokoke sembarang mlaku masih torok Kita. apa-apa. Wedi kan dalem kan Mboten nek wedi Trek. pun niki lho balungan. oh balungan. Akeh nduk Mas. Balungane wong kuno iku sing Museum. Kok takon ke bolongane wong kuno. Gampang. Perkara kowe dirunding lah saiki nang paman ya nduk kono ana slametan ya. iki lho. Mbancaki sulik. Oh, sulit. Sulik mbancaki Kudune sulik. sing ngruju. Iya, asu cilik lho. Kita lena saiki. Oh, gede ah. Ale wisan jenenge mince. Ayo ngombe-ngombe kono. Ayo, Ngombe-ngombe. ayo.